Halaman 345. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin sayyidil mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Qala mu'allif rahimahullah ta'ala wa nafa'na bihi wa bi'ulumihi wa amadana bi asrarihi wa a'ada alaina bi barakatihi amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Al-arifun utawi wong kang makrifat Allah iku idha busitu tetkalane diparingi jembar sopo arifun iku akhwafu luweh wedi minhum katimbang arifun ay akfaru degese luweh akeh apane khaufan wedine min angkusihim ketimbang piro-piro awa'i arifun idha kubidu tetkalane diparingi sumpek tetkalane diparingi rupek sopo arifun wadhalika uti mengkono-mengkono akhwafu ikulimula amatil basti krono dipaiduni basti lihawa angfusihim krono kasenengane piro-piro nafsune arifun faya khofuna mongko podo wedi sopa arifun khinaidin indalem nalikane iki-iki busitu wedi minawuku isaking tumibo bima ing dalem barang tatu kang ajak-ajak opo angfus ilahi maring ma bayani minat tahaduthi saking nyerita-nyeritaaken ditaaken bil akhwali kelawan piro-piro hal kondisine ati wal karomati lan piro-piro keramat wa ghiriha lan liyane ahwal karomat warubama kana lan terkadang ono iku fidhalika dalam mengkono-mengkono tahadus opo atordu ditulak wal bu'du lan den dohaken saking Allah wa idun nan kaya dene atordu wal bu'du kelawan maneh ku kaya dene atordu wal bu'du kot yasduru terkadang metu minhu saking tahadus bidzalikal waqti ing dalam mengkono-mengkono waktu apa kalamun guneman layaliku kang ora patut kang ora pantes apa kalam bihadrati robbi kelawan pengayunane pangeran jalla jalaluh wa khinaidun ing dalam nalikane iki busitu ya ta'akadu dadi kukuh alaihim ingatasi arifin fidhalika inda mengkono-mengkono bastu opo mula zamatul adabi ngelanggengaken toto kromo wadawamul ingkibadilan netepi utawa ngelanggengaken ingkibat
ingkibat ajure ati. Ajure ati tegese yo sumpek, sumpek susai ati. Wal ingkisari lan pecahyati. Pecahyati niku nggih susah. Wadzalika uti mengkono-mengkono mulazamah lan dawam. Mulazamatul adab lan dawamul ingkibat iku amrun perkara asirun kang angel banget. Fi hadzal hal indalem iki tingkah. Tingkah apa? Tingkah bastu. Walidzalika lan krana mengkono-mengkono amrun asir angel kala dawuh sapa musannif. Walayakifulan orang ngadek, orang mandek ala hududil adabi ngatasi piro-piro batas-batasi toto kromo bilbasti ing dalam tingkah basti ila kolilun kejobo wongkang setitik. Kola dawu sopo musanef, musanef ibnu Athaillah As-Sakandari fi Lathaifil Minan ing dalam kitab Lathaifil Minan. Albastu utawi bastu iku manzilatu aqdami rijal. Panggunan keplesete pira-pira dlamakane pira-pira wong lanang. Pira-pira wong lanangku wong kang agung-agung. Wong sing agung-agung iku keplesete ning wektu bastu. Bahwa mongko utawi bastu iku mujibun majibaken lima zidi hadarihim maring tambahe wedine arifin, wedine rijal. Sing dimaksud rijal niku wong sing ahli makrifat. Wa kasrati lajihim, wakasrati lajaihim lan akei ngungsine rijal. Balqabdu taikabdu iku akrabu luweh paret ila wujudi salamati maring wujudi selamat. Qabdu itu adalah mendekati selamat. Kapane qabdu itu adalah kebanyakan menjadikan kepleset. Dianahu klastune qabdu iku watonul abdi panggunan tetepe kawulo idwa krono utawi abet iku fi asri qabdotillah ing dalem tawanane ing dalem pakunjarane gegemane Allah. Wa yakhatatul haqqi utawi oleh nglimputi Allah kang hak iku muhitatun nglimputi bihi kelawan abet. Wa min aina lan iku saking endi yakunu ana apa lil iku lil abdi kudui abdu apa al bastu bastu. Wa hadza utawi iki iku sak nuhu tingkai abet. Wal bastu utawi bastu iku hurujun metu an hukmi waktihi saking hukumi waktu di abet. Wal qabdu tai qabdu iku huwa utawi qabdu iku ala iku kang patut bihadidar kawan iki-iki alam dunyo. Idhya krono utawi hadidar ikwatonu taklifi panggunane paperden, panggunane paperdene Gusti Allah nenggone kawula. Wa ibhamil khatimati lan nyamaraken pungkasan, nyamaraken pungkasan. Artinya masih di dalam dunia itu masih belum tahu besok pungkasan hidup saya bagaimana.
Wadamul ilmi lan ora anane ngerti bisa bikoti kelawan kang dhisik. Perkara kang dhisik iku maksude adalah qodho. Qodhoe Gusti Allah ing zaman azali aku iki besok suul khotimah apa husnul khotimah. Iku jenenge sabika. Lembanjur pas wayahe mati, mati iku takdir. Takdir iki khotimah. Kepastian sing pada waktu mati iku jenenge khotimah. Apa aku didadekno wong sing husnul khotimah, apa didadekno wong sing naudzubillah suul khotimah. Iki nalika ning donya ku padha-padha gak ngerti. Bermutolabatilan nyuprih utawa nuntut bihukukillahi ta'ala kelawan piro-piro hake Allah ta'ala. Albastu ta'udun nafsu. Para bapak dan para ibu, niki hikmahe pendek. Peng garis bawah al arifun idza busitu aqwafu minhum idza kubitu wala yaqifu ala hududil adabi fil basti illa qalil. Hikmahe pendek tapi penjelasannya panjang. Al-arifun idza busitu akhwafu minhum idza kubitu wala yaqifu ala hududil adabi fil basti illa qalil. Orang-orang arif jika merasa lapang adalah lebih khawatir, lebih takut daripada jika berada di dalam kesempitan. Dan tidak dapat tegak di batas-batas adab dalam keadaan lapang itu, kecuali orang yang hanya sedikit. Ringkese, wong sing ahli makrifat niku menawi diparingi kajembaran niku luweh wedi katibang diparingi kerupekan. Krono napa wong niku kapan diparingi kejembaran niku kathah-kathahe mboten begitu tata krama ning nggone Gusti Allah. Mboten begitu tata krama ning nggone Gusti Allah. Ya ana sing tata krama ning setitik. Para bapak dan para ibu, niki kelanjutane pengajian di malam Selasa kapengker. Malam Selasa kapengker basatoka kaila yubqika ma'al qabdi wa qabadoka kaila yatrukuka ma'al basti wa kharajaka anhuma kaila takuna li syai'in dunahu. Allah melapangkan bagimu supaya engkau tidak selalu dalam kesempitan, dan Allah menyempitkan bagimu supaya engkau tidak hanyut di dalam kelapangan.
dan Allah melepaskan engkau dari keduanya supaya engkau tidak bergantung kepada sesuatu selain Allah. Kula baleni titik keterangan ingkang sampun. Para bapak kula matur alon-alon. Iki soale pengajiane wis petit nggih. Wis petit cara menek wit klopo ngoten pun mapah. Pun dungguh tengene papah niki nek sembrono sempal ceblok. Monggo dipahami kali dirasakno. Soale pengajian niki sampun dumugi kudu rasa. Rasa tidak cukup hanya pengertian. Tidak cukup hanya kesenangan. Kula sedaya nek biasane ngaji lucon, ngaji humor. Niki duwe ngaji pengertian gak doyan. Nek biasane ngaji bab pengertian, duwe ngaji bab rasa gak doyan. Ih, ngaji kita niki pun lepas saking geguyonan. Niki pun ngancik tengene pengertian, munggah tengene rasa. Mulane kula matur alon-alon. Tegese Gusti Allah niku ndamel kondisine kula pengen niki molah malih. Kadang-kadang sedih. Dilih kali Gusti Allah dadi gembira. Kadang-kadang kula pengen gembira dipindah kali Gusti Allah dadi sedih. Kadang-kadang kula pengen susah dipindah kali Allah dadi bunga. Kadang-kadang kula pengen bunga digawe Gusti Allah dadi susah. Kadang-kadang kula pengen didamel Gusti Allah melarat, kadang-kadang digawe sugih. Terkadang sugih dipindah dadi kali Gusti Allah dadi melarat. Kadang-kadang ati kula sampean kabeh digawe peteng, kadang-kadang digawe padam. Niki didamel kados ngeten niku enten hikmahe. Hikmahe supados kula pengen sedaya niki mboten badhe lepas, mboten badhe lolos saking kehendakipun Allah Subhanahu wa taala. Tidak akan bisa lolos. Mulane kula pengen kadang-kadang dilih susah dadi bunga, melarat dadi sugih, bunga dadi susah, sugih dadi melarat. Niku kuwabeh adalah di dalam genggaman takdiri Allah Subhanahu wa taala. Lubengan sedoyo mboten saged lolos niki, mboten saged lolos. Niki maksudipun supaya kula sampean kabeh ku selalu berpegangan kalian la haula wala quwata illa billahil aliyil adzim. Menawi kula pengen pinuju dicoba Gusti Allah sing ndadekno sumpek, ndadekno qabdu, ndadekno susah, tidak ada daya untuk menolaknya. La haula. Tidak ada daya untuk menolak. Nek sampun kula pengen sedaya dicoba kali Gusti sing ndadekno ati susah, ndadekno ati sumpek, tidak ada daya untuk menolaknya. Semanten ugi untuk melakukan hal yang baik. Nggih. Nglakoni barang sing apik, barang sing afdol, barang sing utama
Barang sing didemeni Gusti Allah juga la quwata. Tidak ada kekuatan bagi kita. Tidak ada. Daya lan kekuatan itu hanya ada nggih. Tasbundi bi aunillahi ta'ala. Dengan pertolongan Allah. Niki supaya klebengan samiku selalu cekelan nggih. Cekelan kalian aunillah. Cekelan kalih rahmati Allah Subhanahu wa ta'ala. Pun dicekeli mawon. La haula wala quwata illa billahil aliyil adzim. Nek men Gusti Allah ngersakaken pun mboten saged kita menolak. Contoh cilik mawon para bapak, cilik nggih. Sarap niki lho, sarap kula niki lho, sarap niki. Nek pun ngiyer-ngiyer ngaten niki mboten saged kula nolak. Tak ngenek-ngenek no barang pancet gak iso. Ini barang cilik nih. Sarap itu gede nih sepiro sih cilik. Ini kadung meripat kalau niku ngiyer-ngiyer ngerti niki. Bun ditahan gak bisa, beten sakit. Ini men kadung Gusti Allah ngeresaken pun beten sakit. Dikuwabeh niku panggianku mbuh ikhtiari ya. Buh itiroriyah niku kuwabeh niku diciptakan kalih Allah Subhanahu wa ta'ala. Tidak ada yang kita ciptakan sendiri, tidak ada. Dene upamane kula sampean kabeh saged usaha ngene lan ngene iku isilahe kasbu, nggih. Perbuatan dengan usaha niki ugi mboten lepas saking takdiri Allah Subhanahu wa ta'ala. Mboten lepas. Dah dini ono kasbu enek usaha secara lahir itu adalah biar ada hubungan kalian hukumnya Allah Subhanahu wa ta'ala sing dani hukum duniawi. Hukum duniawi niku hukum fikih niku lho, hukum fikih nek nyolong tangane dipotong, nek wis tau rabi zina dibalangi sampai mati. Dadi niki kasbu niku hanya hubungan dengan itu. Nggih. Hubungan dengan itu. Nah, para bapak lan para ibu dene hakikat sesuatu niki sedaya minallah. Minallah, minallah. Dene upamane klopengan kok diparingi bastu, diparingi kejembaran. Nyuwun dateng Gusti Allah, muga-muga kejembarane diparingi manfaat barokah. Nggih. Dene upamane diparingi qabdu, sumpek, kesempitan, kesulitan. Nyuwun dateng Gusti Allah, muga-muga sumpek sempit niki diparingi Gusti Allah sabar lan rindo. Ngoten mawon kemampuan kita namung tengeniku niku adab sopan santun. Pun kulo pengen balik monggo kanggo nerusaken pelajaran dalu niki. Kene apa bastu niki kok malah ditakuti kalian arifin. Kok malah ditakuti wong arifin niku nek jembar malah susah, malah wedi. Nek diparing kejembaran ku malah wedi. Diparing kebungahan malah wedi. Kanggo wong arifun diparingi karomah, karomah bisa mabur. Bisa sak jangkah teko Mekah, sak jangkah teko Amerika, nggih. Bisa mlaku ning dhuwure banyu, niku jenenge bastu, kejembaran. Niku malah ajrih, malah ajrih. Nggih. Sebab napa hal-hal sing kados ngaten menika niki nyocoki kalih karepe nafsu, ngoten nggih. Dadi nek pinuju bastu, niki intine niki, intine. Mergo bastu kejembaran kesenangan
sing macem-macem mugi wong arifin sampai dumugi karomah. Iki soale iku sesuai kalian kepentingan nafsu. Kula sampean kabeh rak duwemen upamane iso sak jangkah teko Mekah. Oleh nglamun aku iso ngono niku ben taun kaji aku. Sakedep teko Mekah, sakedep teko Mekah. Niku jenenge nafsu. Cocok mbek karepe nafsuku cocok. Tapi kapane qabdu niku nafsu niki mboten cocok. Nggih. Jadi susah. Nafsu sampean seneng napa mboten? Melarat. Nafsu kula sampean nggih mboten seneng. Arepe bayar biayane anak sekolah gak bisa. Niku nafsu sampean demen napa demen? Susah. Niku jenenge qabdu, jenenge qabdu. Kula sampean kabeh ku pengin waras. Nek iso mulai saka enom sampe tuwek iku tetep awake sehat. Ya babah to tuwek ora kenek ditambani. Nggih. Ga enek iku tambane harum, tambane pikun, tambane tuwek cek enom maneh iku mboten enten tambane. Nggih. Mboten enten. Wis tenajan tuwek-tuwek litak nek mripete tetep awas. Lesane gimangan tetep nggih enak, untune tetep utuh. Nggih, pendengarane tetep nggih terus pundi lancar pendengarane, tetep terang. Sikile damel mlaku iku tetep sehat. Karepe kula sampeyan kabeh rak ngoten. Lah nek ngoten kan nafsu niki kan cocok. Soale nyocoki kalih kepentingane nafsu. Tapi kapane qabdu, qabdu niki mboten nyocoki kalih kepentingan nafsu. Dadi nafsuku tertekan. Tertekan menawi sumpek nafsuku tertekan, menawi melarat nafsu niku tertekan, kesempitan, kesulitan niku nafsu niku tertekan. Liku kanggone wong ahli tasawuf tertekane nafsu iku berarti ngelatih ning gone nafsu. Ya ngono iku jenenge merangi nafsu. Nggih. Lho kapane kejembaran-kejembaran niku jenenge nggih nuruti kesenengane nafsu. Lah padahal kula sampean kabeh di dalam berjalan nuju wusul maring Allah Subhanahu wa taala niki kudu merangi nafsu, merangi nafsu, merangi nafsu. Nah, para bapak lan para ibu, intinya di sini, intinya. Mulane wong arif billah niku kapane diparingi jembar malah kuatir, malah kuatir. Kuatir, kuatir. Kuatir dos pundi engko gek ora tata krama ning nggone Gusti Allah. Sebabnya wengku yang diparingi bastu, niku minimal nuwun sewu, lesane ku terus muni-muni cerita-cerita. Wong lagi ngipi ngene wis merasa bangga ngono. Anu yai, sak temene ngipi sing aneh-aneh niku sak temene ojo diomong. Nek ora ning gone gurune. Nggih. Ngipi sing aneh-aneh. Nopo enten ahwal sing aneh-aneh. Saman nate nopo dereng ngalami wiridan ning gone omah. Tenggene kamar. Lho wiridan penak-penak ning kamar kok moro-moro ngalih ning masjid. Nate dereng wiridan ning kamar, ngono lho wiridan ning kamar. Lho bareng donga, donga rampung kok malih nang masjid. Niki jenenge termasuk bastu niku. Termasuk bastu diberi ahwal kali Gusti Allah sing aneh, ngoten niku nafsu sampean mesti seneng. Mesti seneng. Aku saiki wis iso.
lo, wis ngaku iso. Dikandani la haula wala quwata kok ngaku. Tahadus, nyerita-nyeritano ahwal, nyeritano karomah. Nyeritano karomah, karomahku padahalku milik wali. Milik wali sesuatu sing nulayani kebiasaan sing diparing no tenggune poro wali. Lekuk dilalah, dilalah ni ku ngepasi, Gusti Allah maringi jenengan, no. Paling jenengan ana wong loro gendeng nggih. Wong gendeng niku nggih dulure niku susah, apa meneh bapake apa ne ibuke, wah susahe mboten karuan. Anake gendeng nggih. Akhire terus pundi dibeto teng jenengan. Mergo ngerti nek jenengan niku torekoe sandilia. Biasanya wong tore kuasa dileh ku nyebule ku mandi. Aja meneh kok nyebule, nyekel tok iku mandi. Estu niku Pak, estu. Apa meneh tore kuasa dia kok sing tore kok wong wedok iku nyekel iku mandi bareng mati iso urip. Iku mandi nek wong wedok, nek lanang gak patek mandi. Wong wedok sandiliah ngoten pendek barang mati-mati cekel wong wedok mesti urip. Lha niku upamane lho, enten bocah niku stres, bocah niku gendeng, wong tuane susah nangis moro teng sampean. Lha kok akhire sampean cekel cek tangane. Begitu sampean cekel cek niku langsung piyambake waras. Niku bastu napa qabdu? Mun niku bastu nggih. Diparingi bastu ngoten niku sampean kudu hati-hati, kudu malah wedi. Ora kok malah bunga. Nggih. Malah bunga. Mergo bastu ngoten niku ndadekno sok tahadus. Dikandak-kandakno ning ngene kanca, rek mau ana peristiwa ning omahku. Lho ngono. Ngempet gak iso. Akhirnya terus tahadus di kandak-kandakno nggih. Kandakno kancane ngene-ngene. Wah, aku saiki diparingi keramat aku rek. Lu ngaku keramat. Soale apa? Dicekel cegatik disuwuk gak apa, langsung waras. Iku jenenge bastu niki, bastu. Lah niki sing berbahaya siji mau nyerita-nyeritakno. Nggih, nyerita-nyeritakno. Ahwal niki jenenge sing kula contohno wong gendeng dicekel langsung waras niku nek wali jenenge karomah, nek nabi jenenge mukjizat, kapane wong soleh jenenge mauna. Niku nek jenengan niki mboten ajrih niku terus dikandak-kandakno. Oh, soale nafsu sampean seneng ngeten iki. Tapi hati nurani ngeten iki kudu wedi nek nafsu demen. Hati nurani itu hati yang sudah nggih diselai nur ilahi. Saking nopo saking amalan-amalan panjenengan diparingi guru nggih. Oleh eling ning ngene Gusti Allah. Amal soleh sing dibarengi sarana ikhlas niku mesti metu nuri. Nuriku nek mlebu jerone ati, ati diarani kolbun nuroniyun, hati nurani. Hati nurani wedi diparingi bastu ngenten iki wedi. Nek nafsu demen. Nah, krana hati nurani niku wedi mboten wani kondo-kondo. Soale nek kondo-kondo jenenge suul adab ning nggone Gusti Allah. Nuku dereng wau dicitaken sak badane sok-sok timbul kalam. Timbul kalam yang layaliku bi hadratillahi taala.
timbul kalam, timbul guneman-guneman sing ora pantes ning hadapane Gusti Allah. Ya napa? Ngaku bisa, ngaku bisa. Ngaku bisa. Kang sampean wiridan sadilah wis suwe ku iso apa, Kang? Cara murid-murid Tulungagung sing tuwa-tuwa biyen Mbah Slamet. Mbah Yai Sotik, Mbah Yai Bien, ing sepuh-sepuh niku ngakuni ngeten, kula niki pun dangu dadi murti Syekh Mustaqim, tapi tetep goblok, tetep budu gak wis-wis. Lanjengan ku lagi tasman kok pun pinter ngoten. Lu ngeten niki kula sampean kabeh bangga lho. Gak ngerti niku sindiran berat. Niku sindiran berat. Mbah Slamet, Mbah Jamil, barang muni kula niku sakniki mun doangu nderek tore kuasa dia, tapi tetep bodho lho niki. Mboten saged pinter-pinter. Soalnya jenengan lapuri, hal nggih sing terjadi tengene awak jenengan diceritakno, Kula kok ngeten-ngeten. Loh niku kula nggih nate ngoten niku ngalami, wah perasaanku wis hebat ngoten Pak biyane kok. Lagi tas dibiat sik oleh pira ngoten. Mas kula niku kula weruh aku turu ngletak. Loh, ning kono-kono Jamal maca surat kabar. Lho, pas aku dikir kok awakku ilang, kok karek sinar, sinar kuning, muni Allah, Allah, Allah. Wah, pros kula pun hebat niku Pak, pros kula. Wah, aku sak wis hebat tenan. Kula takokno teng Tulungagung. Ngoten niku dus pundi to yae kok. Yae ke namung guyu tok. Namung guyu tok. Nggih niku reaksine dikir. Namung ngoten tok. Mboten kandhani ana apa ya napa. Niki jenenge wong goblok. Nggih namung mboten kandhani sampean iku goblok mboten ngoten saking bijaksanane yai. Nggih. Yai iki mboten purun kok nglarakno atine wong. Nggih namung dawuh niku namung reaksane, reaksine dikir. Niki jenenge ahwal, cerita. Lebihan niku dereng nate ngaji dugi ngriki dereng nate niku. Arti mulane perlu ngaji, pembonjengan dari ngalami ngaji dhisik dene meneh-meneh ngalami muwenenge, gak usah omong-omong. Niki nek ngomong-ngomong ku jenenge suul adab ning nggone Gusti Allah. Iki barang aurat, barang rahasia. Bolak-balik kula kandhakno aurat iku nek diweruhi awake dhewe oleh, tapi diduduh-duduh ora oleh. Nggih. Diduduh ora oleh. Lah para bapak jangan terus takon, lah sampean kok cerita nduduhno, wis kliwat suwe. Wis kliwat suwe. Ya Sodik nate dawuh, Yai pasipun ngeten-ngeten boten pareng Yai. Dengan kok nyeritakaken ngeten. Mal wong sekolahku nek kelase kelas 5. Iku ngandakno biyen peristiwa ning kelas 4 gak apa-apa. Nyeritakno biyen alikane kelas 3 gak apa-apa. Tapi ning ngandakno iku peristiwa kelas 5 gak oleh, Mal, gak oleh. Lah nek kowe wis kelas 6, ya nyeritakno biyen crito nalika kelas 5 gak apa-apa. Nyeritakno nalika kelas 4 biyen gak apa-apa. Nek ngandakno peristiwa ning kelas 6 iki gak oleh. Masyaallah. Terus niki mulane kula bolak-balik bab niki kudu duwe guru. Nek ora duwe guru, gurune setan. Mula bapak lan para ibu ingkang minulya. Tiang-tiang ingkang sampun diparingi bastu, Kula jenengan niki gampangane bastu niki bungah.
diparingi kejembaran, diparingi kejembaran. Nopo-nopo kok berhasil, nopo-nopo berhasil. Niki jenenge diparingi kejembaran. Niki kudune dus pundi, kudune netepi tata krama ning nggone Gusti Allah. Netepi tata krama. Tata kramane dus pundi? Nggih, kapane diparingi nikmat sing kathah syukure maring Allah. Paringi nikmat sing kathah syukure, sing kathah syukure dengan Gusti Allah. Mulane para bapak lan para ibu wonten hadis diterangaken. Ora oleh iri, ora oleh kepingin kejaba maring wong loro. Kepingin niku kepingin sapa wae gak pareng. Iri mboten berarti hasud lho. Iriku banget kepingin sing kula maksud. Niki mboten pareng dateng sinten-sinten. Sing diparengaken niku namung tiyang kalih. Nomor siji wong sing diparingi bondo ambek Gusti Allah banjur bandane ditasarupno kanggo sabilil sabilillah. Nasabne bandane li ikhlai kalimatillah. Niku sing kula sampean kabeh kenging iri, kenging kepengin. Nggih. Kenging kepengin. Aku pengen aku dadi wong sugih sing kaya iku. Monggo, monggo. Tapi wong sugih niku sing menghabiskan hartanya untuk li'i'lai kalimah tilah. Soalnya nopo soalnya. Ngetokno duit kanggo perjuangan. Ngetokno duit kanggo wakaf. Ngetokno duit kanggo jariah. Ngetokno duit kanggo santunan-santunan yatim piatu, fukorok masakin. Ngetokno duit kanggo perjuangan li'i'lai kalimah tilah. Niki jenenge menekan nafsu. Niki menekan nafsu. Mesti nafsu niku mesti abot ngetokno duit. Mesti abot. Para bapak, para ibu, klopingan nek teko ngaji ning Mukhibin, teko ngaji ning Mukhibin, insyaallah enteng. Tapi pomo sampean kulo jali duit sak juta kira-kira sok selasa wis gak budal ngaji. Jadi ngetokno duit niku menekan nafsu. Ngene iki jenenge ngajar nafsu, jenenge nglatih nafsu. Mulane kapan ana wong sing sugih bandane akeh, kok duwite dihabiskan untuk perjuangan li'i'lai kalimatillah. Arti dihabiskan niku kok mboten dintekne langsung mboten, tapi bondo niku adalah untuk ngurusi li'i'lai kalimatillah. Ku kepengin boleh teng riku. Soale napa kepengin dateng tiyang sing saged mengekang nafsu. Nomor loro kena iri, kena kepengin ning ngene wong sing diparingi ilmu. Banjur ngamalno ilmune. Banjur ngukumi dengan ilmunya. Banjur menyebarluaskan ilmunya. Iki kena niki dipingini. Aku kok pengin, aku koyo yai kok. Apa mbok pengine? Tumpakane mercy. Lho, tak oleh, tak oleh. Aku pengen ambek kiai kok sing pengine apa? Wah, nek ceramah enak. Ceramah ambek nembang-nembang, ambek nyanyi-nyanyi. Wong sampai manggut-manggut. Sing mbok senengi iku. Nggih, tapi wong nglakoni apa enggak? Nggih tuku kok. Ora oleh kepengin wong alim, wong alim gak kene kejaba wong alim sing gelem nglakoni ilmune. Nomor loro wong alim sing gelem ngukumi nganggo ilmune, nomor telu wong alim sing mengembang luaskan ilmunya. Iku jenenge ngerti nglakoni mulang.
ngerti nglakoni mulang ingkang kula aturaken winginane fadzalika yut'a adziman fi malakuti samawat. Lho wong alim gelem nglakoni niki para bapak nggih niki pun ngekang nafsu lho. Ngekang nafsu. Apa meneh zaman sakniki, zaman sakniki. Ulama kudune netral. Aja atik dukung mendukung. Aja atik dukung mendukung, ulama kudune netral. Ulama ku ngomong kabeh rakyat. Nek atik dukung mendukung, engko akhire sebagian rakyat mangkel. Sebagian rakyat akhire tidak percaya dengan kamu. Sehingga kamu tidak bisa menjadi uswatun hasanah. Mun sampean delok mawon sakniki suasanane. Nggih. Niki ukhuwah nahdiyah niku hancur lebur. Nggih. Ukhuwah nahdiyah niku hancur lebur. Soale apa? Tidak bisa mengekang nafsu. Bisa nglakoni ulama ku kudu ngomong ning ngene umat kudu kabeh. Kanjeng Nabi sampai dawuh, ittabi ulama fa innahum surujud dunya wa masabihul akhirah. Nuten ulama merku ulama ku lampune donya lampune akhirat iku ulama sinten. Nggih. Ulama billah, ulama akhirat. Sebutane ulama billah, ulama akhirat, ulama ul-amilin. Yen kabani hadiah Fatihah kemesti ilah hadroti terus ini malaikatil muqorobin wal ulama il-amilin. Ulama amilin. Ulama sing bisa nglakoni ilmune. Ulama yang tidak keburu dengan nafsu. Apa mana keburu nafsu kene tak we dhuwit sak mene miliar dukungan aku naudzubillah min dalik. Ben sampean delok sampean titene mengki ya ana apa sampean titene. Allah. Dadi kenek kepengin ulama sing siji amil. Amil ku gelem lakoni ilmu. Nomor lurune ulama sing ngukumi dengan pakai ilmunya. Dengan pakai ilmunya, bukan pakai nafsunya, bukan. Saniki nek enten hukum dipolitisir, enten. Politisir ku ilmune ngukumi ku dipengaruhi oleh politik. Naudzubillah. Bergawis karena kena duit sak mene miliar, ngandani santine. Kok nek gak milih iki murtad. Naudzubillah min dalik. Murtad. Wong ku nek murtad no wong sing ora murtad, murtad di dhewe. Wong ku nek ngafir no wong sing ora kafir, kafir. Iki para bapak. Iki ngukumi bengat dengan ilmunya, tapi ngukumi dengan nafsunya. Oleh ngukumi sudah dipolitisir. Politisir. Bayu sing nomor telune gelem mengembangkan ilmunya, gelem mulakno. Lah wong loro iki lho, nggih. Wong loro iki sing kena dikepingini. Siji wong sugih sing menggunakan hartanya untuk perjuangan li'i'la'i kalimatillah. Iki soale mengekang nafsu. Ngetokno duit ini kuwabut. Dipaksa nafsunya harus mengeluarkan uang. Banjur ngelakoni ilmuku ya abut. Harus mengekang nafsunya.
Bocah dikandani bolak-balik, nyolong iku bahaya, nyolong iku bahaya, nyolong iku haram. Kululah min nabata min haram panaru aula bihi. Bocah pondokku gak leren-leren ning ngandani kiai ini, ngandani gurune jok nyolong, yo ji ono sing nyolong. Lho, ngeten iki. Iki jenenge tidak bisa ngekang nafsu. Mulane Imam Syafi'i dawuh man lam yasun nafsahu la yang fa'u ilmu. Wong sing gak bisa mengekang nafsunya, maka ilmunya tidak akan manfaat. Nggih. Iki para sederek, dados niki sebabe napa nggih niku wau bisa mengekang nafsunya, mengekang nafsunya. Sepi Imam Ghazali ku sampai dawuh no dawe Gusti Allah ku nek kadung ghadab neng gune kawulane ku diparingi perkara telu tapi ora diparingi perkara telu sing dadi gandengane. Iku tanda-tandane wong sing dihodopi Gusti Allah, sing dibendu Gusti Allah, iku diparingi perkara telu ning ora diparingi perkara telu gandengane. Yen men kula waca bolak-balik basa rapi. Sakniki artine mawon ngene iki tambahan keterangan kangge ngertosi hikam sing kita waca niku wae. Nomor siji diparingi bisa kumpul, bisa ngancani wong soleh. Iku apik, iki apik. Iso kumpul wong soleh, niku apik. Termasuk teng pujian sampean, kaping telu wong kang soleh, kumpul ana. Kumpul ana wong sing soleh, wong sing soleh. Oleh kanca wong soleh. Bahkan oleh guru wong soleh tapi nek dikandani ora digawe tenan. Artine bisa dipari kumpul wong sing soleh tapi gak gelem nampa saka wong soleh. Amale gak gelem niru, nek duwe saran gak gelem gawe. Iku tandane wong dibentu ambek Gusti Allah. Nomor loro diparingi amal-amal hasanah tapi ora diparingi ikhlas. Amale sing bagus pirang-pirang, amal jamaah, amal iki, amal soleh pirang-pirang tapi gak diparingi ikhlas. Ku tandani dibentuk. Sing nomor telu diparingi ilmu tapi gak jujur terhadap ilmunya. Paring ilmu tapi gak jujur, iki haram tapi dilanggar, iki wajib tapi ditinggal, iku gapik tapi digawe, iki elek malah digawe. Diparingi ilmu tapi gak jujur terhadap ilmunya. Niki tanda-tanda dibendoni kali Allah Subhanahu wa taala. Pun kula bali, kene apa wong loro niki nggih? Niki kok kudu dikepingini. Nomor siji wong loro niki wau nggih saged mengekang hawa nafsu. Nggih. Kang hawa nafsu. Nomor loro saged mensyukuri kenikmatan Allah. Iku kenikmatan nggih saged mensyukuri. Para bapak ngan para ibu. Terus tiang-tiang arifin niki wau menawi sampun diparingi, nggih, diparingi bastu. Niku nomor siji kudu nambahi tata krama ning nggone Gusti Allah, nggih. Nomor loro nambahi syukur. Tata kramane napa? Aja tahadus. Nek tahadus binikmah ya napa? Tahadus binikmah. Niki nek bener-bener tahadus bin nikmah niku berarti mensyukuri. Nggih.
Mergo pirang-pirang wong muni tahadus bini mah, tapi setungguhnya durungan nafsunya iku pamer. Niku tahadus bini mah niku sae, asalkan saged mulus murni tahadus bini mah. Tapi tahadus bini mah ku dibarengi kalih pamer. Muni ni ati aku tak hadus bini mah, tapi jari ni nafsu ni mendorong kandakno kue ben munggah pangkat pamer. Ghadab niku nek ghadab lillah ku sae, ghadab lillah sae, ono agamane Gusti Allah kok gak diperhatekno, ono agamane Gusti Allah kok dimungsuhi panjenengan ghadab. Sing kula ceritakan Kanjeng Nabi niku nek dilarani wong ora males, nek dipandoni ora jawab, ngoten nggih. Tapi nek hak e Gusti Allah nggih. Niki disia-siakan di Kanjeng Nabi ghadab, Kanjeng Nabi ghadab. Ghadab iki Kanjeng Nabi ghadab sing ikhlas. Ghadab sing ora dipengaruhi nafsu. Lu biasane klonjengan niku iso ghadabku ghadab. Tapi kapane ada nggih harga diri saya tersinggung. Nggih. Ngaku ini justru karena agama. Saya ghadab ini karena agama. Pola apa atine tersinggung. Tapi nek mulus agama tok ghadab-ghadab ya jale. Nek pancen hakullah disia-siakan sampean ghadab nggih. Ning Jumbangku nek ana nggih penampilan lomba-lomba. Ana penampilan sirkus sing main nganggo baju renang pada perawan-perawan, sampean ghadab napa mendel? Ayo. Lho niki lho ghadab niki ghadab. Nek pancen ghadabe niku li hakilah li hukukilah temenan sing murni sae. Tapi nek sik kecampuran kalian nafsu, kepentingan diri, harga diri dan lain sebagainya, niki jenenge mun campur. Para bapak didawakan Sayyidina Athaillah As-Sakandari. Wong iku kapan diparingi bastu, kejembaran, kesenengan, nggih. Niku sing bisa selalu menghadap Allah sarana tata krama. Niku sing sakit namung seketi. Okay. Layakifu ala hududil adab. Orano sing bisa ngadek di atas batas-batas tata krama nalikane bastu kaono kejopo mung wong setitik. Wong setitik. Kulo nate cerita seorang budak. Seorang budak ditumbas wong sugih. Ditumbas wong sugih, lajeng dibeto wangsul dateng griya. Budak niku ndamel syarat. Gusti, kula purun nggih. Pengen dadi anu budak jenengan. Panjen kula niki nggih hamba Allah, pengen nggih hamba Allah. Ning pengen dadi gusti kula dadi budak. Kula purun mentaati perintah jenengan, tapi enten syarate tiga. Syarate sepindah menawi pinuju pas manjing salat kula ampun dialang-alangi sembahyang. Nggih, nek pas manjing wektune salat kula ampun dialang-alangi sembahyang.
Bojo nomor kali kulo purun kerja teng jenengan namung siang hari. Manawi dalu kulo damal istirahat. Nomor tiga, kulo nyuwun kamar, nyuwun panggunan sing mboten nate dilebeti tiyang. Panggunane mboten nate dileboni wong. Niki kula panggunane. Biasane buruh niku rak njaluk nggon nggih Pak nggih. Saman dadi wong sugih niku rak enten buruh ya Pak. Buruh kan saman deleh panggunan. Niku piyambak njaluk panggunan sing ora tau dileboni wong. Ya wis. Janji telu tak penuhi. Terus berjalan lancar kapan wae sembahyang si budak niku sembahyang. Nggih, mboten dicegah kalih juragan. Nggih. Kapane dalu mboten dituntut kengken kerja. Istirahat. Kaping tiga, kamar sing mboten nate dileboni tiyang. Terus budak niku dijak mubeng-mubeng, wis pilihan kamarku sing ndi. Kamare sae-sae sedoyo. Lah kok teng mburi niku enten kamar rusak. Kamare niku amoh, gak tau digone wong. Nggih. Sampai didamel gudang mawon mboten, tak mun nemen. Biasane wong sugih gudange niku rak kamare elek. Niki damel gudang mawon mboten, nggih kamar mun mboten dinggo, mun. Akhirnya manggun tengriku. Suatu saat gustine niku wau juragane niku nggih damel pesta. Pesta niki nggih ngundang musik nggih. Genekano ben-ben minuman keras, panganan sing enak-enak. Dikonco-konco pengusahaku dikumpulno kabeh. Konco-konco pengusaha, konco-konco, dikumpulno kabeh. Won dalu niki pandai berpesta pora seneng-seneng kabeh. Bareng jam rolas bengi kabeh podo buyar, juragan niku mubeng. Deloki kamare budak-budak. Lah kok juragan niku terkejut. Terkejut karena apa? Enten lampu gantung saking swarga niku mudhun. Jenenge kindil. Kindil ku lampu gantung. Nggih, masjid niki sing mboten lampu gantung. Lampu tempel tok. Lampu gantung sing biyor niku lho, Pak. Kaya teng kabupaten nek enten lampu gantung. Iku jenenge kindil. Niki saking swarga niku kok mudhun. Wadang juragane diparingi sumerep. Lha kok mlebu ning kamare budak niku, nggih. Ruangan sing welek sing gak tau dileboni wong. Lampu kindil niki masuk teng jerone. Sing diherani begi kindil niki masuk genteng niki buka dhewe. Buka, nggih. Terus diinjeng budak niki diinjeng Gusti. Kula menika panjenengan takdir dados budak. Kula gadah kewajiban khidmah dhateng Gusti kula teng donya. Ugi gadah kewajiban khidmah dhateng panjenengan ya Allah. Kranten kula niku dados budak Gusti, duwe Gusti teng donya. Dadi bukti kula khidmah kula dateng penyengan iki sudo Gusti, sudo namung sedalu Gusti. Ingkang siang kula damel bukti lan khidmah dateng Gusti dunya kula. Seandainya Gusti kula niki mboten dadi budake Gusti dunya, wekdal kula sedaya kula gunakaken khidmah dateng penyengan ya Allah. Sujud ndonga ngeten iki sampe esuk. Bareng injing niku terus lampu kindil niku munggah, munggah teng langit. Lampu kindil.
munggah teng langit, terus atepe niku nutup dhewe sret. Gustine niku manggut-manggut. Saking herane sampai melek sewengi niku betah. Saking herane, lagi sepisan iki weruh ya ngene. Akhire cerita-cerita bojone, Dik. Ana keindahan, Dik. Jebule budak sing tak tuku ku duduk sembarang budak Dik. Lah budak ya nopo Mas? Wis toh, engko bengi tak duduki. Dalu niki dijak medah sing estri. Nggih. Tengahe dalu niku kindil niki mudhun saking langit. Sret. Atape budak niki atap nggih, kamar sing dienggo niku mbuka, mlebet. Terus budak niku nangis dirungokno wong loro, Gusti. Kula pengen takdir dados budak. Mboten namung budak pengen Gusti, budakipun Gusti dunya. Atus khidmah kula terbagi ya Allah. Menawi siang kula ngladosi Gusti kula dunya. Menawi dalu kulo khidmah datang penyenengan. Seandainya ya Allah, kulo niki mboten dadi budak, wekdal kulo telasaken namung kangge bakti datang penyenengan ya Allah. Pun bareng esuk ditimbali kalih gustine, kalih juragane. Budak mrene, nggih Gusti enten napa. Niku didhep nggih kalih bojone. Wis saiki ngene ya, ngene. Terus pundi kon saiki tak merdikakno. Nangis. Gusti kenging napa kula kok dimerdekakaken? Gusti kenging napa kula kok dimerdekakaken? Ngene lho ya. Aku mambengi mbek nyaiku iku ndelok. Ana kintil mlebu ning kamarmu. Banjur ngrungokno tangismu, Gusti, kula niki dadi budak, kula kedah ngladosi Gusti kula donya, ngladosi jenengan. Seandainya kula niki namung dadi budak panjenengan ya Allah, wekdal kula telasaken namung kangge khidmah panjenengan. Wis saiki ya kon tak merdikakno wektumu entekno kanggo ibadah maring Gusti Allah. Nangis niki budak niki, ya Allah Gusti, kulo sampun janji kalih panjenengan nggih karomah-karomah ingkang kados mekaten ya Allah, ampun sampe diduduhaken tiyang ya Allah, ampun sampe diduduhaken tiyang keranten panjenengan sampun nedaken dateng tiyang sanes ya Allah, kulo nyuwun pejah mawon sak menika sujud pelek sedo. Lho ngoten niku wali niku diparing karomah isin. Mau kalau sampein karomah gak kok diomong-omong no. Wadeng-adeng maca ya aneh-aneh. Bahasanya aneh-aneh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Khair, khair, khair. Oleh piro. Ngerti ini kita ini cedek maring Gusti Allah. Cedek maring Gusti Allah. Diparingi bastu. Karomah ini bastu. Ini ku malah ajrih. Malah ajri. Kados ini Said Sulaiman niku diparingi bastu malah ajri. Nggih. Badhe diangkat kalian Raja Mataram dadi hakim. Lho curusane iki dadi hakim kan bungah, Pak. Oh, amrah dhisik curusane iki. Ujian dadi hakim, dadi anu, masyaallah. Pada cara wong sing openi ati dadi wong gendeng luwih apik katimbang dadi hakim. Kados dicitakan Abu Ma'syar. Ana wong wedi rabi. Polae napa polae cobane ngopeni wong wedok ku abot. Aku ngomong ini dipliliki wek wong wedok iki. Cobane ngopeni wong wedok ku abot.
Tapi dari satu sisi ini ora rabi diketingi Kanjeng Nabi. Kau wong ora rabi ku dawe Kanjeng Nabi miskin. Nomor loro dawe Kanjeng Nabi melarat. Dawe Kanjeng Nabi wong gak rabi ku siror, siror ku elek. Nek mati sampai mati gak rabi ku ino dawe Kanjeng Nabi. Melihat satu sisi pengen rabi, dari sisi yang lain wedi bala unisa. Akhirnya piambai sumpah, aku sumpah nek durung oleh satu ahli mauidoh aku gak rabi. Gule ahli mauidoh sing temenan, ahli mauidoh ku wong sing pertama bisa nuturi awake dhewe. Nomor loro bisa nuturi wong liya. Akhirnya bertahun-tahun oleh sangang puluh songo ahli mau itu karena bayi siji itu gak oleh-oleh, gak oleh-oleh saking angele kulik wong ahli mau itu. Ini tukang ceramah sambret, tukang khutbah Jum'ah sambret, tapi sing ahli mau itu sing temenan angel. Akhirnya bareng gak oleh-oleh, isu-isu arepe metu sumpah. Wallahi sapa wae sing ketemu pertama kali tak dadekno nggih ahli mauidhoh. Iku sing tak jaluki mauidhoh. Metu mboten tebih petuk wong gendeng. Wong gendeng niku numpak pring, pringe ditengkel sak meter terus ditaleni. Kaya Abu Nawas niku. Nah, Abu Nawas niku nek numpaki papai gedang. Nggih. Niki wajahe diloneng-loneng jet kalih angus wajahe niki. Ngomong niku nggih bengok-bengok ngalor ngidul ngoten jenenge wong gendeng. Akhirnya tiyang niku luk salam. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Tiyang niki kaget kaya wong gendeng. Tau lu salam kok jawabane fasih. Anu Pak, kula niki ajri rabi. Tapi dari sisi lain kula niki nek mboten rabi ajri Kanjeng Nabi. Nah, kula sumpah menawi dereng pikantuk satu wong ahli mauidhoh kula mboten rabi. Lah bertahun-tahun kula pados niki mun pikantuk sangang dosa songo kantun setunggal. Setunggal niku pados pundi-pundi mboten kantuk. Injing wau kula badhe medal, kula sumpah. Wong sing pertama kali tak petuki yaiku. Lah kok jenengan. Kok jenengan. Kulo nyuwun nasihat jenengan, nggih. Lah kok jawabe is'al mayaknik walatas almalayaknik. Ya Allah, omongane wong iki kehebat. Is'al mayaknik walatas almalayaknik. Takono apa sing maidahi awakmu, aja takon sing gak maidahi. Kulo takon tiang estri niku dos pundi sing kedahipun kulo rabi. Ngene lho An-Nisa salah satun. Wong wedok ku werna telu. Wong wedoke krungu apa gak kowe? Wedok ku werna telu, wahidatun laka, wa wahidatun alaika, wa wahidatun laka. La laka wala alaika. Kula baleni wahidatun laka. Wa wahidatun alaika. Wa wahidatun la laka wala alaika. Wong wedok purna telu, nomor siji wong wedok sing nguntungno awakmu. Nomor loro wong wedok sing ngrugekno awakmu. Nomor telu wong wedok sing ora nguntungno ya ora ngrugekno. Terus pundi Mbah? Wong wedok sing nguntungno iku wonge ayu.
isi enom perawan, ayu isi enom perawan. Nek mbok rabi bareng ambek awakmu kok ketepaan enak. Muni ne alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Nek bareng mbek awakmu kok tepak gak enak. Muni ne ngene, wis babah aku tetep setia mbek bojoku. Ganti wong lanang liya paling ya padha ngene iki. Ya wong wedok ngene iki sing nguntungno awakmu. Sing nemelo sing ngrugekno iku wong wedok anake akeh rondo. Gelem mbok rabi iki krana bondomu. Engko nek bondomu wis entek muring-muringan terus jaluk pegat. Ngrugekno iku. Sing nomor telu yo gak nguntungno yo gak ngrugekno. Sinten, Mbah? Iki ngono wong wedok rondo tapi gak duwe anak. Iku nek pinusu penak mbek awakmu, munine ngene. Yo ngene iki sing tak goleki. Mulai tepak gae nak jerene gak koyok bojoku sing dhisik. Wis iki gak patek penting niki wae. Sing penting niki lho. Mbah, jenengan niku kula delok koyok wong gendeng. Tapi kok dawe jenengan kok koyok wong ahli hikmah. Lho. Aku ngono le, aku ku wong ahli hikmah. Lah kok kaya wong gendeng, Mbah? Aku mergo diuber-uber pemerintah kate diangkat dadi hakim. Aku diuber-uber pemerintah kate diangkat dadi hakim. Aku mau diuber terus, akhir aku pura-pura gendeng. Jari aku dadi wong gendeng luwih apik katimbang dadi hakim. Sinten penginane sing njaluk donga dadi hakim. Wis nek iso aja, aja. Aja. Dawene kuwau dadi wong gendeng luwih apik katimbang dadi hakim. Mbok niki sampean kupas dhewe niki. Mbok niki Said Sulaiman niku nggih ngoten sampe ndelik teng mau jagung. Nggih. Padahal Said Sulaiman niku putrane Sarifah Khadijah. Sarifah Khadijah niku makame tengene etane alun-alun Bangil. Sarifah Khadijah niki putane Abdurrahman Basaiban saking Hadramaut. Dipek mantu kalian Sarif Hidayatullah Cirebon. Abdurrahman Basaiban niku putane Sayyid Umar. Sayyid Umar niku putane Sayyid Ahmad. Sayyid Ahmad niku putane Sayyid Muhammad. Sayyid Muhammad ku putane Abu Bakar Basaiban. Niki akhire Sayyid Sulaiman niki kalian adik jenenge Sayyid Arifuddin makame teng Segoro Puro Pasuruan. Kalih-kalih niki dipundhut mantu kalih Habib Soleh. Habib Soleh Sumendi Warung Dowo Pasuruan alun-alun ngidul enten tugu tengahe embong niku terus belok kiri ngetan teng Sumendi niku enten jenenge Habib Soleh. Arifuddin kali Said Sulaiman kali ku dipundhut mantu kali Habib Soleh. Tiga apa-apa moro tuwa sitok ngepek anak luruku gak apa-apa. Jadi sampean wah iku dandang tunggal pencelokan. Kapan-kapan rebutan rezeki. Niki nyatane adik sak kakange dipek mantu wong siji. Lah Habib Soleh Semendi niki putane nggih Sultan Hasanuddin Cirebon di Banten. Banten. Lah terus Said Sulaiman nggih niki Said Sulaiman niku pendiri Pondok Sidogiri yang pertama.
Sesemen gadah putra jenenge Ali Akbar sing ngedekan Pondok Sidoresmo Surabaya sing pertama. Nggih. Lho kok saged tengene Maja Agung ndelik. Nggih. Niku ben singidan. Singidan ku ndelik. Nggih. Nek cara Jombang singidan, cara Nganjuk ndelik. Niku nek cara Gresik silidan. Silidat. Ndelik nggih. Singidan ngriku singidan. Ternyata kalian Sultan Mataram niku sik kunangan. Terus dikirimi adipati dawuh Said Sulaiman tenono, entenono, entenono. Sampai sing ngenteni mati. Terus dimakamaken niku ngarepe langgar ngenten wit ploso gawedhi sing saniki mun ditebang nggih. Terus makame sisih-sisih iduli nggih. Niki teng oyot-oyot nika. Sing Sulaiman niku sujud nyuwun sedo. Nggih. Sujud nyuwun sedo. Ana-ana apa krana gak gelem nggih. Mboten kersa dadi hakim niki mboten kersa. Pada dipercaya kali pemerintah diangkat memiliki satu jabatan iku sak temene Bastu. Nggih. Bastu tapi wong sing arif billah diparingi Bastu niku malah ajrih. Malah ajrih kok gek-gek gak tata krama mbek Gusti Allah. Kuwi nek sampe ngukumi gak adil ya apa? Nek sampe ngrungokno informasi yang satu didengarkan secara serius sing sitok muga wonge rada njembel rapate ngrungokno iku jeneng wis ora adil. Nggih. Apa meneh wektu ngantuk ngukumi iku yo gak oleh, gak adil. Wong sanika ono hakim ngukumi disoting, hakim kok ngantuk piye sih? Hakim kok ngantuk? Lah ngukumi gak ngantuk ku piye? Hakim iku luwe yo gak oleh, keblet ngising keblet nguyuh yo gak oleh ngukumi. Soale mek kurang jejet ngoten. Kurang jejet. Pinuju luwe nggih mboten pareng ngukumi. Nggih, mboten pareng. Apa meneh jenenge nampa hadiah dari orang yang punya masalah itu tak oleh. Lu saiki gak nampa hadiah malah nyang-nyangan wani piro Allah. Di wong arif-arif niku oleh jabatan niku malah Bastu. Nggih. Ajrih si budak sing kula critakno niku enten karomah-karomah niku nggih Bastu. Nggih. Ajrih ngantos nyuwun pejah, nyuwun pejah. Niku ajrih menawi mengke kuatos nek mboten tata krama. Melani tengriki didawaken kalian Ibnu Athaillah As-Sakandari tengene kitab Lathaiful Minan, Bastu itu adalah tempat-tempat atau kawasan-kawasan terpelesetnya orang ari, orang arif. Panggonan kepelesete wong arifin, arijal iku wong arifin, wong sing agung-agung iku nek pinuju Bastu. Soale Bastu niku nyocoki kalih nafsu. Nek qabdu boten, nek qabdu. Mergi qabdu niku menekan nenggone nafsu. Nggih. Kapane qabdu wong iku terus rumangsa. Pancene awak iki di dalam genggaman Allah. Genggaman kekuasaan Allah. Aku dadi enak ya apa jare Allah. Aku iku dadi sumpek ya apa jare Allah. Aku gak enak ya apa jare Gusti Allah. Dan wong kapan saged ngoten lebih selamat. Lebih selamat. Ora gampang ngaku-ngaku. Saat turuse kapane wong sing qabdu nggih niku piyambake luweh nggih
cedek maring Gusti Allah, nggih, luwih menghandalkan nggih napa-napa ingkang dados kekuatane Allah Subhanahu wa taala. Nggih. Ana ning donyaku kana panggunan penak, nggih. Ja'far Shodiq putune Sayyidina Ali. Ja'far Shodiq niku putrane Muhammad Al-Bakir. Saman ngarani Syekh Subakir. Ja'far Shodiq putane Muhammad Al-Bakir. Muhammad Al-Bakir putane Ali Zainul Abidin. Ali Zainul Abidin putane Sayyidina Husain bin Ali. Sayyidina Husain putane Sayyidah Fatimah. Sayyidah Fatimah putrane Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ja'far Shodiq dawuh golei barang sing ora ana iku tiwas pegel gak oleh apa-apa. Golei barang sing ora ana ku tiwas pegel gak oleh apa-apa. Napa Sayyid? Barang sing gak ana digoleki tiwas pegel iku. Enak ning dunya. Enak ning dunya ku gak enak. Kepenak ning dunya ku gak ana. Nek mbok goleki tiwas pegel awakmu gak oleh apa-apa. Mergo ning donyaku panggonane taklif. Taklif iku paper dene Gusti Allah. Kowe nek diparing nikmat kudu ngene, kudu ngene, kudu ngene, kudu ngene. Iku jenenge taklif, dipaksa ambek Gusti Allah. Nggih. Kowe nek pinuju diparingi coba kudu ngene, kudu ngene, kudu ngene. Kowe nek dikodhok Gusti Allah kudu ngene, kudu ngene. Niki berarti hanya di bawah tawanan gegemane Gusti Allah. Gak ono penak, gak ono penak. Penak sing sejati iku gak ono. Lha iku kok enak, pelas dolan ono, pelas dolan ono, mangan ngene yang warung ini, iku sing muni enak iku nafsu. Sing arek enak iku nafsu, tapi ati tetep enak. Nek ati arep mangan enak iku ati iku mikir sing tak pangan iku halal apa subhat. Nek halal dawuh Kanjeng Nabi, wengku nek mangan halal, atine bening, atine padang. Dawuh Sayyidina Ali. Ning nggone wasiat yang khusus kepada Ali bin Abi Thalib, tallallahu wajhah. Ini wong iku sing dipangan barang subhat, kuatine peteng. Kapan sing dipangan barang haram atine mati. Mboten trimo peteng tapi mati. Kapan wis mati sing nuntun, sing nyetir setan. Nggih. Niki dawuh kaya Nabi. Dadi wong sing arif billah, wong sing dhuwur pangkate, nggih. Arepe mangan iku wis wedi, sing tak pangan ku apa? Mulane wirai yang ketiga masih aku barang halal ditinggal kronopo wedi masuk barang haram. Sing riyen kula aturaken contoh Sayyidina Umar nggih kula jangan kabeh nggih niru ya mesti gak iso. Mamin yaumin ila wa ba'dahu sarun minhu. Hari per hari per hari iku ganti hari nggih tambah Allah ganti hari tambah Allah ganti dino tambah elek wis saiki dibanding mulai Sayyidina Umar sampai saiki wis pirang dino wisan mamin yamin ila wa ba'dahu sarun minhu setiap hari sak badani dine iku tambah elek tambah elek tambah elek. Bukan harinya yang elek, tapi wonge sing menempati hari iku tambah suwe tambah elek. Nek kula njenengan niru pas niku mboten saged. Sayyidina Umar kene oleh rezeki 100, iku sing dijupuk mung 10, sing 90 moh diwehno wong. Sama jajal. Mau.
Sayyidina Umar kelangan jamaah sholat asar. Pola apa? Pola dunya. Napa kebun kurma sing subur woe kata kebun niku metu banyune banyune bening atik tawar mubang mubeng awit bar dhuwur nggih tengene kebun kurma bareng kondur petukan wong gruduk-gruduk ditakoni saking pundi bapak-bapak niki rak buyaran salat asar ya Umar inna lillahi wa inna ilahi rajiun. Kulo penjengan nanti ya ketinggalan jamaah muni innalillahi. Langsung derek-derek kulo sampai ketinggalan jamaah asar kupulai kebun kurma kulo saman sakseni niki dadi wakaf kangge fukara masakin ngijoli ketinggalan jamaah asar. Loh niki pak bastu saking hati-hati nih Sayyidina Umar diparing kebun kurma yang bagus niki jenenge bastu ngati-hati toto kromo nih gue Gusti Allah nggih duwe kebun kurma bagus kok sampai ketinggalan jamaah asar nggih mestinya kan kudu urat tau ketinggalan nggih malah ajrih. Nah para bapak lan para ibu sedaya ingkang minulya siji kalian kopdu nek kopdu niku kantun noto sabar noto rido nggih diparingi kerupekan diparingi ujian dadi duka kopdu duka bastu itu sesungguhnya semuanya adalah ujian saking Allah Subhanahu wa taala. Bisakah kita lulus atau tidak? Kalau sampean diparingi bastu, iku jenenge ujian sing nyenengno. Ujian sing nyenengno, nyenengno nafsu. Kuat apa enggak? Ujian sing nyenengno nafsu iku bahasane mihnah. Bahasane mihnah. Sugih duit, sugih waras ku awake ku waras arang-arang loro nggih anake manut-manut bojone manut nggih garapane sawah ombo tukone laris nggih iki jenenge bastu jenenge ujian sing nyenengno nafsu dadi wong sing pinter dadi wong sing munggah pangkat. Niki kabeh niku mihnah, niki ujian. Bisakah menggunakan peparinge Allah niki? Luluskah atau tidak? Sementen ugi nggih. Qabdu niku nggih ujian. Qabdu iku yo melarat, susah, sumpet, kesempitan, qabdu niku nggih ujian. Ujian sing gak nyenengno nafsu iku jenenge baliyah awake loro kepatenana omahe ambruk nggih ali-aliane mobil nabrak niki jeneng ujian sing gak nyenengno mbek nafsu iku jenenge baliyah nggih ku kalih-kalih niki ujian saking Gusti Allah kuatkah atau tidak nek duwe baliyah bisa apa enggak sabar bisa apa enggak ridho kapan diparingi mihnah ku bisa apa enggak syukur maring Gusti Allah. Nah niki para bapak lan para ibu muga-muga kepengen sedaya diparingi kalian Allah Subhanahu wa taala nek diparingi kepenak misalipun muga-muga diparingi saged syukur maring Allah Subhanahu wa taala. Bisa tambah tata krama maring Gusti Allah. Nek diparingi sing gak penak, muga-muga diparingi sabar, diparingi ridho maring Allah Subhanahu wa taala. Mekaten mugi-mugi dipun paringi manfaat. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi fangfa'na bi barakatihim wa dinal husna bi hurmatihim
wa amitna fi tariqatihi wa mu'afati minal fitani rabbi fa'na bi barakatihim wa dinal husna bi hurmatihim wa amitna fi tariqatihim wa mu'afati minal fitani rabbi fa'na bi barakatihim wa dinal husna bi hurmatihim wa amitna fi tariqatihim wa mu'afati minal fitan rabbi fa'na bi barakatihim wa dinal husna bi hurmatihim wa amitna fi tariqatihim wa mu'afati minal fitani. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inni astaudi'uka ma'allamtanihi fardudhu ilayya inda hajati ilaihi wa la tansanihi ya rabbal alamin. Allahumma inni astaudi'uka ma'allamtanihi fardudhu ilayya inda hajati ilaihi wa la tansanihi ya rabbal alamin. Allahumma inni astaudi'uka ma'allamtanihi fardudhu ilayya inda hajati ilaihi wa la tansanihi ya rabbal alamin. Al-Fatihah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.